Aduh. Sepeda. Sarapan. Enak emang suka pecel nih. Mak. Mak. Pak. Nek apa? Gulanya suka pecel mak aku urung sarapan lagi. Selumpuh ini paling. Oke, Gulanya. siap. Mak duit nang kasur kono. Nek, eten suka pecel. Suka pecel kosong, rames ada, mie ayam ada, soto ada, gorengan, es teh, teh manis, es jeruk, teh panas jeruk. Nggih. Saya enten mawon peng damel setunggal. Oh ya siap. Ya. Gampang gorengnya akeh ya, Lek. Siap. Kuwi sithik wae. Oke. Ya mesti oke. Oke, ya ora apa-apa. Ya. Sambel. Sithik Bisa. wae. Bukae buku jam pinten, Lek? Bukannya sampai pagi jam 7, malam jam 8. Oh. Rp5.000, murah meriah, petengnya war. Atur suwun nggih, Pak. Oke, siap, makasih. Nah, ini Di mak pecele. Untuk pecel pura. Di mak pecele. Kono-kono pecel malah untuk soto iki piye? Neneknya kesoto lho, Pak. Beh. Iki aku wis ngubengi sanggang ra nek pecel. Wes menang sik. Dikon tuku pecel malah untuk soto iki. Ra iso diandalno blas, marai emosi tok. Suwirat tawur. Piye? Ya. Malah untuk soto ya. Iki piye malah mbok tukono soto iki ya? Wedhus kowe. Kowe wedhus. Kowe sing wedhus. Kowe wedhus. Kowe sing Kowe. wedhus kowe. Kowe sing wedhus.
pecel. Pokoke soto to. Iki sampangan ngono. Ora padu wae. Tuh. Gara-gara kowe to senene pae. Lah kowe ora trimo. Gak trimo aku. Tak laporke polisi lho kowe. Monggo laporno polisi. Tenan lho iki. Nan wis ra ngurusi kowe aku. Apa alamat ngene, Pak? Gak apa-apa, Mas. Bojone suwi. Ora tau lho. Penjara, Mas. Penjara, Mas. Kenapa pakai jenjoro ki? KDRT. Lho. KDRT karo bojomu to, Mbak? Heeh, tenan. Ya, sorry, Mbak, ya gak ero nek KDRT karo bojomu. Ya, Mas, gak apa-apa. Lah kejadiannya piye? Anu, Mas. Wong iki bali saka Macul. Jarek tukokne sego pecel. Ning renek tak tukokke soto. Ya kuwi jenenge salahmu, Mbak, njaluke sego pecel atau tukokke soto. Sego pecel e renek. Iki nanti ngono lho. Mubeng-mubeng sanggang renek kok. Lah kuwi kira-kira ki cek seneng karo bojomu ora? Kene ora. Ya engko bengi anu ya. Lawange dibuka titik tak moro ya. Oke, Pon. Alamat sih. Yes, mau tak mulai dhisik ya. Oke. Utek kur ngimpi to iki. Ngimpi kok. Mantu karo anak kok tukaran to. Lah kok metu kok bengi. Tompo wis 50.000 karo 100.000. Wis ah. Ngracik sik.